Tombok sapi iku pernah patrol tak beli antik lek tombok sapi ya apa mau sedino iku ya. Moro-moro ana wong mati ambi wong kawin pernah milih hang di Solo ngetes iso nang ngoten dites iki takon ya takon karo iki cumpu wong mati ambi wong kawin diarengan ya wong kawin Solo lek eh ya orang mayu itu bosok li berkatimu kok hah? Berkatimu marina yang ketinggalan orang iya berkatimu wong lo matil di eh matil iya ditakon wong kawin ada berkati iya marina besok nak ngomongin kacung ada keluarga mati kok kan gak mau diberkat lo ngosok gitu gua mau mati salamnya yang ngapik tak kurang gede gua mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tapi ada sidik ada bingsir yang terbiasa iya sedih kasmen tapi ono gedek mas sedih kurang gaya dulu itu waktu gedek-gedekan yang kerungkup dok standar santrinya pekoh tadi mungkin sinen no ayo cake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peserta ini peserta kehormatan ya dari negeri tetangga yang akan tampil di hadapan masyarakat Banyuwangi ya. Kita saksikan bersama malam hari ini karena tadi mereka tampilnya sangat persiapannya sangat mendadak jadi mereka mencari alat patrolnya di Banyuwangi dan alhamdulillah mereka menemukan untuk alat-alatnya ya. Kita saksikan berikut penampilan kok terhenti kan tiga ini gue parah ini kok mondong parah enggak gede kan. Ketang buru mari anu buru tuku jajang dorong kau bernanti yang iya nu loh konco-konco nih dia kau mau ngeluru konco-konco nih tua di sekretaris kok anggotanya milu nang Amerika sore ye milu aku lang di Chicago mau ya ya oh ketiga iki ya. Mau duo ya iya berdua ya bisa gue terima boleh dimulai terus ayo weh oke Allah masyarakat Muhammad ayo mulai ayo bro Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli alaihi. Ya, bentar. Ayo anakku. Ya, ayo. Angen di Solo iki kata-kataku. Tak tutup kata gum dial. Kok nganggo congore? Tok gitu kau. Masep met. Apa senok kurang mengharap. Ya. Nabue hang kurang mengharap nagut. Ribu tuh lagi. Walat, teh ilang ngabong sih nggak mati lampunya ya. Ini lampunya urip, itu peteng. Allahumma sholli ala Muhammad. Tombok sapi itu pernah patrol tak beli antik lek. Tombok sapi ya tombok atai iya tombok ati iku lima rane maca Quran met aja terusan weh juri ini yang ngono nanti juri nemu kok weh kok juri dewek ben ya juri dewek iya
dicuri dhewek ditabuh dhewek. Yo kon kadung dicuri dhewek ira menange kon nang arepe nomor 1 goblok. Iya nomor 0. Selek menawa kari abot maning. Iki klendi iki nomor wis. Peserta 2019. Aduh, kari sorok. Alhamdulillah kari rame mau peserta ya. Ojo weh jurine wis boleh. Jurine makin rapat. Ya kadung iki kok mule ben kok nggae pondok nang omah ya. Kok nggae pondok ojo le. Kesuk arep budhe katir iku. Alhamdulillah. Iki mau peserta terakhir teko ring Tegal Delima tak ini mau kari rame. Iya kari rame. Iya le. Sadurunge iku mau singan juru sak. Nebuni perasaan penuh ning kene nebuni. Oh iya kadung isun ya. Adike menno. Mumut. Mumut. Penuh memet. Iki kan uliane ulian puasa le. Yo. Ulian Ramadan. Yo sadurunge durung nawi awak ana tingkah luput isun. Isun jaluk sepuro yang penuh. Yo alhamdulillah. Isun alhamdulillah selama bulan puasa mulai saiki isun puasa le puasa beduk. Hah? Puasa beduk lah. Jar wong lalare kok puasa beduk isun mulai puasa beduk. Puasa setengah harai. Iya, apa sih wong bilang podo-podo puasa yang boleh tak? Ya using le, kari yang pantas yang potongan ne penuh dia. Apa sih? Puasa itu sedihnya menahan lapar dan haus. Kudu tutup sampai maghrib. Iya. Besok tutupin siluri sampai jam 12 pagi. Mata ibu kau tutup jangan besok kah? Tapi ngomong sah omong. Ya ngomong kan agak wes ojo sah omong. Kelambi ini penuh karya beti di barang penuh guys. Jadi mutin nang balik. Hah? Mutin. Ya Allah alhamdulillah memang jadi mutin. Jadi mutin lagi. Mutin barang. Mutin nih. Lo kawin, mayur, mutin kawin. Mutin mayit, mayit kawin pan iku nang isun jae kae. Mayit dan mayit to piye. Mutin wong matai ambi mutin. Ambi mutin kawin. Peno kabeh. Iya, dobol ora. Pusing terus. Dobol jare iku. Dobel, dobel. Ya, upama sedina iku moro-moro ana wong mati ambi wong kawin, peno milih hang di Solo. Ngetes isun to mutin dites iku. Takon. Ya takon karo gedhimu. Cumpu wong mati ambi wong kawin diarengan. Ya wong kawin Solo, Lek. Ya ora mayite bosok le. Berkatemu kok. Hah? Berkate iku marine ketinggalan ora. Iye berkate wong. Iku madil di madil. Iye ditakon wong kawin ana berkate. Ya marine. Besok nak ngomongi kacung ana keluarga mati kok kon gawani berkat. Ya ngoso gedhi kuwi mati ana sekaken. Kadung wong kawin iso percaya tapi ngomong-ngomong sak omong besok nang omah mari. Apa sih? Iso narek ngawini akan. Wah, beneran iku lho. Oke. Iya, ngawini akan semoko. Pas titik goblok masuk bagian isun. Isun itu bagian ngawin manusia. Iya, wong kudu kawin. Apa mohang mati ya manusia? Iya, sing karep cecek kekadian wong iku. Aja muringnya. Isire wong mesti ditakoni goblok. Wah, iki kacung nyata-nyata peno mudin mati. Iki percayaan nang isun. Upama wong mati iku pertama dikapakaken sulung. Ya didusi lek are goblok mudin dites ah. Ya didusi. Iya, didusi nganggo ya nyuakai. Nyane meroto lili. Kapok ngono wis. Kira tuh goblok modern kita kau di ketuk iya ditusi bianyu suci bianyu suci iya mari ditusai iya terus mari dibuntel ya dibuntel parah godong gedang pelasan lemurau iya terus didol kalau di pasar kalau orang goblok iya dibuntel lawe lawon lawon nanti ku ditaleni le ditaleni piro 175 iku mah ya tak lepet le terus kemarin tuh disigari terus orang goblok taleni terlau terlau umur tengah terus gile iya modern kita sih rari iya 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 mari ditalenai terus di ana di lebokaan yang nangkol kaso ya lo kecindilan mah iya kenapa aku nawe jadi es aku nawe es di lebokaan yang iya di lebokaan nang katil nang pedosa kali oh nyang katil iya mari gitu lo dipikul di gowo nyangan di lebokaan pasar Banyuwangi di dasar iya iya di dalam dong payau ada goblok lari ini ya di gawanya di gawa nang kuburan oh nih kuburan terus di jeburan kuburan diurugi weh diurugi nyanggup paran jemblem ketot undi-undi terus terus nyane bubiar angurung nyane kuari kangen weh kau ada buduh diurugi nganggup ya nganggup lemah oh nganggup lemah iya kemarin terus diurugi blek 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 diwacakakan diwacakakan barne kancil nyolong timun nyolong kesirep mayuk ini mene kapok menuwes ya disiram diwacakakan tahlil tahlil lah kalau mau mutin lumputan saya ngisun mau lo gubot
diwacanakan tahlil tapi talqin. Terus mari kita mau disiram le. Disiram parang. Yo kembang. Oh, kembang parang le. Kembang turi bumbu pecel. Cager pedes sih. Yo rene pecah motone mayite wis. Baru yo kembang kerem le, kembang kerem. Kembang kerem mari iki wis ditinggal boleh. Ya boleh wis. Boleh kabeh. Met nak takon. Takono wong mboten dites iki. Yo mosok dites takon. Biasane ku jare jawuhe wong tuwek ben yo. Kacung wis hang ngubur iku padha mule kabeh iku ana loro nekani mayit iku sapa men Reni Amiroji arepe konser ta lek menen nyanyi nang kono wis ali goblok lek yo malaikat malaikat ora wero sapa iku arane mungkin lalian di kredit nih molekat kenal ya mau kenakir mau kenakir kita konak oh kita konik pak nih laku paling roja ini iya harapnya apa ya goblok madro buka itu kan dos karena ini goblok diacah nang gua masuk diacah ini kita kon dong mau awar oh terus mau wajah di gua mau jari diganjelah mulai ganjel barang diganjel lemah telui kok ya itu menunjukkan bis memang hati-hati sebutu diganjel lemah meneng tak yang dulu ye merkiane mayit iku diganjel lemah. Meneh tengeng gulune meneh gede. Kowe mugun wah bener. Iya bisa. Bisa. Aku omong mati kok diganjel lemah telu bunder-bunder. Kacung diganjel mercon kan meledos. Iya. Baru kudu mulai. Aduh, kok takon ya. Ya masa ketiga iki arane ngeling-eling ya peno wis dadi mudin alhamdulillah. Lha iku sok-sok ustaz, sok-sok ustaz iki takoni temenan iki bisa. Isun masa sok. Isun pengen takon. Takon wae garang hang nyeblapakan batalan poso. Iya. Isun niku posone batal tau sih. Ah. Isun enak logo. Logo. Logo ketiga pas poso. Pas poso. Terus gitu ku meh arep buka kok asar. Arep buka. Berarti ku ana lari wadon nganggo rok sak ngene kae. Putih ngono le. Putih. Iya, isun nulis iki. Halo, bisa joget gini nih. Itu posone batal ta sih? Batal. Yang salah sapa iso tak bokange. Wong iso nek gedhi mau marah iki kok tak arep gedhi iki. Kan iso cul, iku le. Gedhi iki ya, men. Urip ning donya iki kan bervariasi. Kabeh iki wong berhak mlaku-mlaku, berhak nganggo paren-paren. Yo urip nang donya bervariasi. Bervariasi. Atau itu buka bengkel. Bengkel manusia variasi. Maksud isun duduk gedhiku. Iku kan wis jarang hang gedhigau. Ing paren-paren jarang mak motone penurip. Ya iku mah penting iman kudu kuat. Iman kuat le. Terus imron cenut-cenut alah nantem sira kok. Are nek ya tapi yang paren-paren le arane wong urip iku kudu ngeling-eling nyang matai. Ya iya. Soale peno kan mudin mah. Ya iya, kudu ngeling iku berarti peno anu jeruk ya iya wong urip ya kali matai nah kacau wis urut jalan mati panang peno lakon iya itu peno poso paning ku lakon ono aja sampe ngono poso bulan Ramadan setahun sepisan iya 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 lakon ono kadung wis urut jalan matai iya terus sholat sembahyang lima waktu aja poso ing sembahyang oh iku hukume dosa dadi kacau wis urut jalan matai ya kudu amal sok jaka ngakek iku bengok peno ngaji nih yang toto ah ustad panganan ini kerewel lu pak kacung isun ustad asli gue sok rong atus tahun yang pojok nih umur udah kira tak terlalu pun lima umur rong atus ya utang tak sedia nih gak mau ngomong manusia biar kali matai matai kacung wis menurut jalan mati pare nang peno lakonai kuasa itu lan Ramadan pengokon bengok lari takono ya takono cebulan segoro sih lo aduh segoro ini so takon, takon, manusia biar kalle, matai, kacung wis urut biarang matai, jalan matai, kacung wis urut jalan matai, ya biar lek le, kena melaku ngedur, ya jalan nih mati, biar lek, kena melaku ngedur, ya jalan nih mati, puasa, ya terus yo, coba ingatin ilmiah, belas pertanyaannya kena, ya penuh, kena ngomong biar lek, biar lek, sing saiki pengen takon, takon mana? Niat wes, iya wes. Duh temenan men tes temenan lo. Ayo. Abu kok biale roh jalan matai. Ah, Ustaz capar nih sudah cak mercon. Soalnya jalannya mati. Iya abu kok biale. Udah pin gawat untuk bisa jabaran le. Jalannya matai. Abu kok biale. Ya iku roh. Pakai otak le. Abu sepiape jalan mati kok bisa biale. Sepiape ono si kile. Bukan nongeng ono sikile arep biale paling menepak. Digetok. Jadi kadung ono sikile iku bareng dia kadung ono sikile bisa mlaku umpama dalan mati ya bisa biale. Oh bisa mlaku. Goblok. Bareng-bareng nang ono sikile bisa mlaku. Bisa mlaku. Jane meja iku ono sikile yang bisa mlaku, Len. Meja? Meja.
iya meja gua asem meja kau kursi kok sih ono sikile tapi bisa melaku nih meneng tok meneng aja iya asem kursi kau berarti teorinya pernah yang masuk iya sebab anu le apa meja kau benda matai aduh benda mati masih ono sikile masih ya hidup yang bisa melaku alah oh, soalnya benda mati benda mati kacau benda mati ku yang bisa melakau yang bisa melakau sepeda motor benda mati tak benda oleh benda mati tapi kok bisa melaku-melaku jadi benda iya iya itu asem ya guys benda motor benda motor iku benda mati benda mati padahal iya ah, kok bisa jadi benda iya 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 itu asem ya guys ah, benda motor itu didoni mesin, cengok yeah. Masih yang benda mati, pokok didoni mesin, itu mesti melakau eh, pokoknya ada mesinnya bisa melakau melakau aja gudap, no gudap parah nih ini umumnya ada mesinnya, tapi tetap di panggungan ini mesin parah mesin jahit ngapusan lah, Rik iya, tuh iya eh, mesin jahit itu anggonnya dipancal, tuh hah? Dipancal, pokoknya mesin jahit itu dipancal mesti bisa melakau oh bisa muter iya munyer oh kan pan-pan yang dipancal munyer ya aneh leh iya walau cuma pusing maning kuno yang percaya paren-paren yang dipancal mesti munyer wong wadon hon pancal mulih sekaligus kondi kuno itu yang wadon itu kan benda mati ya ada benda mati anak-anak kong kita siron takoni met ini akit jari sebut itu iki tundung utang. Eh? Tundung utang. Ono nagih utang. Pak, bayar, Pak, sontok tuwa. Ale penae. Nek pesertae rame. Alhamdulillah. Ya dingenteni dhewe wajune rapat tiap tahun ono pesta. Iki aja dilangan iki sun girang. Iya, iki kan gugi wong sahur. Iya. Gugi wong sahur iku kan ati-ati kadung njenyuange iki Pak. Tunggale ning omah ngono hang tukang patrol. Iya. Angger-angger dina sego mambu wiak mambu lek untuk wiak biandeng menopi wakai kepangan iya iya cuma no yang ngonang patrol cuma gede gile ho nilingan ayo hang nom nom maniki guyub ojo nyagrian wong tuwek sore ku ono wong tuwek asar asar hang nom podo memengan adan mulai asar getuk maghrib sing mari mari ya tuwek wong tuwek wong yang bisa adan nai oh sing yang mari marai terus masalah kadung adan menopi kan terakhir ku iya mari iya lil vene Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sampai asar gede kuto. Sampai maghrib sembah nisong, sumeti mercona gede buri nelek tuar nelek arga. Ya tapi yang nyala ane uang arah ane uang tuwek kupekun. Generasi penerus. Yang penting generasi penerus. Masjid saya ke kubur gedean. Iya. Tapi isinya mang lima tuwek tuwek. Ya iku. Tuga lesun sore subuh mulai tanggapan terus. Ami pernotiku. Iya. Ami subuh. Ami ami tuwek. Ya Allah. Iya, terus Pak Mumi ya tuwek. Pas kini milu jamaah. Ini milu jamaah nang buri dewek. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Qairil makbubi alaihim walabbalin. Amin. Ya enak. Mari ku moco surate. Moco surate. Alam taraka wa ma la rabbuka bi ashabil fil wa lam yaj'al qaydahum fi tadlil wong itu ya lalai bairil maghdubi alaihim wa dhalin ya iso namin pindu iso marku terakhir nak atek iku subhanallah eh terakhir nak atek iya terakhir nak atek sampai ping 6 iya biar diganti nak atek iki iya angsen dak dinake-nakaan roh-roh ana lari nem inna fainakal kausar basalil anhar inna lillahi wa inna burung isun layu mbek iki mergo anan utuh bek makan hang nom-nom iki ya nom-nom mang penting iku temenan nyatane kaya sore-sore iku kedadian sore iku keneng dinggo pelajaran dinggo pelajaran yo mulane wapik menale masjide wapik isine mong 5 iya iya kadang-kadang ana wong tuwek adian subuh ya Allah ambi puji-pujiane iya subhanallah ya tim isun iku hangen nom nyangen isun ya yo gedhe ku tau ngalami le iya. Mlaku set subhanallah isun makmum isun kon nang kono bayang kok isun biang sembiang kala kono turu iki asli pengalaman tapi alhamdulillah Banyuwangi saiki wis menggalakkan pendidikan iya. Juga pengajian tapi alhamdulillah terus awake dhewe masih pelawak terus pelawak iki takon ono wis Pak Bupati iya kapanane isun dikon kiroa hah? Ikon kira anak unai kono anak? Iya, nang blok adung blok di blok adung
Kidul Karangdara. Karangdoro. Iya, son. Itu iki esuk ison dikongkon karo anak Jepang. Kirim rono. Penuh dikirim? Iya, karo anak Jepang. Iya. Ya dia kaya bisa ngomong Jepang apa nih? Ngantek anggese pelawak segala bahasa. Jepang ah. Iya, Inggris, Belanda, Jerman, Jepang iki son bisa kabeh. Masalah ning Bali iku sing sapa? Ambil hal ini sapa ambil ahli adol iki kau. Bisa ngomong Jepang tok ning kono. Bisa ngomong Jepang. Iki ngomong-ngomong tes nang gua ya ini orang gini ngomong Jepang gua pernah kemisinan karya os lagi dia ngomong Jepang Jepang! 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 So ada gua kok sponsor leh diwaras yang percaya tapi pernah bisa kira ah takono pak bupati bisa nanti ngomong kira ah mesti bisa ya bisa ngajaknya kepingin roh pernah kira ah ini sedih leh kena tes ya kemisinan menok nang bisa iya lari ngobrol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi kecil tahu belum? Cuma abi kau ngaji kau tu dia jenai. Waalaikumsalam. Salamnya yang abi tak kurang gede kau mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi awak nasi apa pun sudah terbiasa. Tapi ono gedhe mas sithik. Kurang ki ya. Dhewe iku wong gedhe-gedhe kan yen kru goblok standar. Satrine peko. Kadung pisinen meno. Ayo cake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari kan mas jawab arep ngemes kelenti tanggal wis wae ini durung tuku kelambi anak lho. Monggo biaran isun gonco luwe. Pan pan. Kuliah yo kisuk biaran nang kisuk jaluk iso luwe. Jajan-jajan durung ono yo. Kisuk durung duwe. Ning pan pan. Nggih. Iki iki kok ah ngomong nak jajan. Sira iku. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Parah gitu. Ro'ata tinju. Bismillahirrahmanirrahim. Ono ngelawak. Ya rambut yang telon. Sadaqallahul azim. Tinggalnya aja tok latihan ya. Tapi dalam suangane dia kelenti cara nih met. Suara kisuk ketiku kelenti cara nih. Isuk isuk. Iya. Iku no maneko. Terus menencok go. Nyane mati le. Kapok. Carane bisa suara diowo ketiku. Itu anu ketiku tuh juga. Iya. Cakai. Tarik napas, tarik napas. Tahan. Lepas. Oh, kurang. Tarik napas. Tahan. Lepas. Tarik napas. Ngeten dulur, tiyang niku lek belajar qiraah utawa nyanyi itu butuh pernapasan panjang. Olahraga napa niku penting sebab kaya tiyang niku lek didelok wong itu harus yang fit. Suara harus yang bagus. Ya solo sabar-sabar. Sebab kalau suaranya enggak bagus nanti siapa yang mau ngundang? Contohnya kaya qiraah. Itu agama dan seni. Ya solo tahu nang sabar. Kita naik sampean dia anak pengen bisa nembiang pengen bisa kiro sampean betul tenggelam pulau urut lepas
kaset. Wis mati guru lepas. Saket maling ditok-tokene ya. Allah ngomong Inggris ya. Lihat. Tarik napas. Wis. Tarik napas to. Iso siaran nak nyanyi. Nyanyi koyo bisa nyanyi sa. Nyanyi paran bisa nih mau nyawang. Hah? Bisa nih mau nyawang. Bisa nih mau nyawang. Iya. Oh lagu nih kok. Iya. Ayo tambah sama apa? Kau. Jemblem-blem jos. Hadirin, Mas Mehmet akan menyanyikan lagu Mercon Melejos. Bendak matanya juga. Oleh merahmat. Menyanyikan lagu Bisa nih mau nyawa. Musik anak. Tererererero cetreng onani ninona cintak nindang ngedum mentok nindang ngedum bisane mong tak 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 nyanyi kok wis nyanyi paran bisa ngomong nyawang sawang wis larene wis nyawang ngetok ya mari nek bisane mong nyawang yo iku tok oh iya santok sirongko ngapur uyane seko yo mangkat iki kae larine wis loro kabeh loro kabeh oh loro blake gigi iki ngapur sing ngono artine paran paran nek adem iki temenan ya terus Pojok kaya dene kendang ditabur selese terus unine tang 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 ditabur selese terus pungkasane bedu iya mau jauh gede-gede tang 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 pojok dene kaya kendang ditabur selese unine tang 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 pojok kaya dene kendang hang ditabuh karo unine ono ya wis iki arek awake dhewek terus bulan Ramadan bulan Ramadan bulan Ramadan bulan yang Ramadan telah tiba ya bulan yang mulia mulia penuh rahmat setahun sepisan ya. Ayo dilakoni no nawi ono salah isun met yang penuh selama mentas yes, alhamdulillah ya ya mulane wong urip iku kan mesti ono salah rubute sejaluk sepura yang gede penuh aja kaget aja gumeter kadung ono malaikat loro takon jawab nang tegas maro buka sapa pangeran padha men ndongakan mati sun abias kecepet kula nek Jawa nawi luput jaluk sepura santen parutan kelopo semanten tampilan kula yo dideleng iki anone hang menang sapa menang sapa aku adung isun juri nek kabeh menang isun pamit soalnya abi kabeh ya wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kembali Mas Ranu.